bersama saya Wong Ganteng Sandonya, mohon untuk tidak menyebutkan nama dan identitas Anda ataupun siapapun dalam percakapan ini, karena percakapan ini akan saya naikkan dalam konten YouTube saya. Bagaimana Mbak? Sorry baru bisa ngangkat, banyakkan urusan kasus teman-teman. Gimana? Iya. Saya ingin itu Pak, apa Mas, proses ke Hong Kong gimana? Sampean X apa non? X, tapi paspornya sudah nggak ada. Nggak apa-apa, X mana? Dulu X Brunei pernah, Singapura pernah. Artinya bahasa Inggris bisa? Ya sedikit-sedikit bahasa Inggris. Loh, kok sedikit-sedikit? Di sini nggak ada sedikit-sedikit Mbak. Nek sedikit-sedikit nanti sampean domeli karo kan sudah lama, majikan. kan sudah lama di rumah. Dulu kan belum nikah, kerja di sana. Sekarang kan sudah 15 tahun, jadi ya kalau dijak ngomong ya bisa gitu. Proses di PT mau? Iya nggak apa-apa. Oh, sampean tinggalnya di mana? Di Jombang. Loh, Jombangnya mana? Diwe. Loh, jedeke makame Gus Dur lan. Iya. Ndi cukir, Buk Grujuk? Oh, masih ke utara. Loh, Ceweng. Daerah pabrik plywood ya. Ceweng. Nggih, Ceweng niku lurus. Mojosongo. Niku masih ke utara, pabrik plywood itu loh. Loh, mari Ceweng Mojosongo cek ngalor ya Jombang, Mbak, ora Ndiwek. Ndiwek iki Ceweng iki ngalor iki Mojosongo wis entek iku Ndiweke. Ngetan. Ndiwek Ngulon. Loh. Oh, Brambang. Daerah. Wah, sekitarnya Brambang tasik Ngetan. Iya. Tengah-tengah. Brambang ke Ngetanen. Ngulon neh berarti, Jati Pelem. Boten, maksudnya Brambang itu ke Ngulonen Ngetan tasekan. Tengah-tengah. Oh, iya. Jadi antarane Pundong. Pundong, godong. Oh, godong niku tasik ngidul Jasem. Oh, ngalor sik. Tibae. Nggih. Aku wong Sembung, Mbak, Perak. Oh, wong Perak. Pikirku iku kate proses, Mas. Mbuh nang Hong Kong ta nang Singapura ngono lho. Hong Kong ae lah, wis karuan basa Inggris. Lek Hong Kong, aku kan nang Singapura mbiyen cuma setahun, Mas. Terus maksudnya piye? Kan aku njaluk pindah majikan, terus karo majikanku tibake diolehno. Butuh sekolah ya. Iya. Oke. Jadi sampe nomornya tak catet. Lek apa? Lek nang Hong Kong angel ya nang Singapura gak apa-apa, Pak. Sik sampean ro nomorku teko endi? Teko nggone Yunah Markona sing nang Hong Kong. Loh. Wong kuno pisan. Iya, iku dulurku, anake budheku. Omahe ndi? Omahe Dukuh. Jombang pisan. Tapi nikah. Iya, tapi nikah lek Mojokerto. Kan aku takok Yuna lek proses nang kono piye, terus dikeki nomere sampean. Ngene ayo. Nanti tak takonane bapakku. Iya. Terus sampean diterno. Tapi umurku iki wis 40 lebih ya. Yo sampean wani opo ora, nek sampean ra wani yo wis. Lho ya wani, lha apa gak wani wong niate golek dhuwit kok. Awas lho ya nang kene. Aku winginane takok nang Taiwan niku gak bisa, pola umure kan sudah 40. Kalau nang Taiwan kan 40 ke bawah ngono. Soalnya PT ini kan nang Ngoro, Cidek, omahe sampean. Tuh. Nggih. Makanya ngene aja. Nanti nomor sampean tak weno bapakku. Iya. Nanti biar bapakku jemput sampean.
Iya. Terus nang kantor. Oke. Utawa sampean tak wehi alamate kantore budal dhewe terserah, njaluke sampean piye. Yo gak ngerti. Lah wong ngoro kene lho ora ngerti lho, Yo sampean iki wong Jombang kok. Masih ngoro. Masih ngoro, aku kan gak tahu dolen Mas, dadi yo gak ero. Brunei, Singapura mbok budali ngoro ae gak Lho. ero sampean iki tak tutuki. Lek nang luar negeri kan enak langsung budal nyut. Lek nang kene gak tahu dolen aku. Yo kon Masih daerah ngeterno, ngoro yo ngoro ndi. yo kon ngeterno bojone sampean lah. Bojoku iku lagi sakit. Sakit apa? Ya sakit lah. Sakit pokoknya. Iya. Makanya aku mau bertekad gantian golek duit. Oke. Yo Oke. wis. Kok diterno bapakku Oke. ae wis nang ngone PT-ne. Ya. Saya tak Ya. deloke. Makasih ya. Tak lihatnya dulu jadwalnya bapakku bagaimana seperti apa. Oke. Halo? Halo. Oh, tibake wong Jombang Impun, wis lah. makasih nggih. Lho wis ngono tok. Lho. Lah yo kok telepon maneh kapan-kapan ngono lho, Mas. Kan takok dhisik aku. Oh. Tes. Lho tes apa? Lah jarine kate ditakokno bapake dhisik jadwale. Bukan. Bapakku nelpon sampean niku wis sampean ready apa enggak, begitu ready digawa karo bapakku. Yo ready lah, aku gak ready. Soalnya bapakku Pas biyen maksudnya digawa iku langsung nang PT ta, Cik? Cik takok-takok ta piye? ya ngono. sampean digawa nang PT. Terus sampean Terus? ngomong. Sampean ngomong nang PT, ya. Kowe nek Iya. sampean cocok, ya sampean dijak mulih meneh. Sampean budal kon ngeterno Oke. kancane, dulure, paklike, atike, anake sampean budal nang PT persiapan. Engko sing digawa apa Oh. ae sembarang kalir walaupun sebenarnya sekali langsung budal hasilnya ya iso. Yo. Tapi kan luwih enak sampean ro dhisik terus engko sampean baleni neh Nggih. ngoro dhewe keputusane Nggih. piye kan ngono. Bisa dipahami ya? Nggih, bisa. Ngono ceritane dadine. Wis Wis, aman terkendali. ya. Dadi ngono ceritane. Ya wis nek ngono. Nanti Oke, makasih nggih. nek ngomong bapake Sandro, Pak Gio, bapakku kan lewat omahe sampean biyen dadi kerja dadi Bang Titil, gawe ngopeni aku. Lho, Iso wae dadi Bang Titil barang. lho, bapakku ku pegawai koperasi simpan pinjam zaman biyen Bang Titil nguteri godhong kuno. Mangkane sampe Langsung. napal godhong barang. Lho, aku nang kono biyen tau main orkesan, aku dikongkon nyanyi karo bapakku, ibuku dipeksa jaman-jaman orkesan biyen. Nang godhong kono iku kan. Jadine ya Nggih pun mungkin lek anu jenengan telepon malih nggih. bapakku yang nelpon nanti yang WA. Oke. Oh, Tak tunggu. nanti kalau oke bapakku nyamperin omahe sampean terus berangkat. Terus dil-dilan ngobrol wis mari sampean terno mulene wis selanjutnya sampean arepe budal dhewe arepe gak sida arepe apa wis terserah sampean ngono. Sing penting Nggih, sampean makasih terus nggih. wis ero dhewe. Ya wis sip. Nggih. Sampai ketemu di Hongkong, Oke. Mbak. Semangat. Oke. Matur Ya, sembah nuwun. makasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke teman-teman, ternyata orang Jombang sama Jombangnya mau proses ke Hongkong, Singapura, Brunei. Gak tau lah nanti rezeki ada apa enggak, yang penting kita bantu aja. Oke, keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.